Selamat sore. Waktunya ngerujak. Rujak Mbak Darmi. Sukorejo, cedak etol, guys. Selalu jadi langganan. Rujak mantap. Mantap jiwa. Ki Mbak Darmi. Aja. Rujak mantap. Rujak petis andalan, guys. Petis apa cingur, Mak? Pingin petis ya kena cingur. Mantulita. Ceret. Hari ini masih kebagian, guys. Biasanya gak kebagian. Mantap jiwa. Ada sayur, ada cingur, ada tempe tahu, ada lontong, ada timun. Podo komplit kabeh. Enak cingure barang sret. Mantap jiwa. Markendul kendum. Just. Itu langsung banyak, langsung api-api. Mantap jiwa pokoknya. Bersama Mbok Doli Sari Asem. Sari Asem. Ini adalah ketua Saka yang akan pentas di bulan Juni. Adalah nanti macak fashion cantik. Jret. Makanya aku juga lagi terkocok langsung beliau. Kaya beli dende ini saurunge berjalan malam bedet keno. Ya yo lah tra yo gak ngerti ora yo yo piye meh dhewe yo gak ro. Wis ngono. Yo butuhe tak engko tak pesen ngono. Udah, butuhe pokoke tak pesene amprelo selawe yo akhire 18 sirku kan 10. 10 iki tak snack ngono apa sego ngono lho. Kok dibanding dandane nggur sak mono atake engko wong selawe iku teko kabeh, aku yo ngono lho. Yo, gak usah wis ditukane mboke. Iki ngono. Wareg kita lanjut kemana? Ke rumahnya Manuel. Kak Rono sensasi wis. Benda apa? Selo. Sak selo Kak Rono, guys. Belas. Biar ngomong ning Rembang ya ora budal-budal. Ketekan tamu terus kok DM. Nyapa? Lah jarine anu ndek mbok elu yo tanggal pan yo nanti tanggal lho. Lah terasa urunge kae ngono gale ngono tak wis likur ya enek lho.
Jare iki saiki arep marorono. Yo, Esuk. yo ceret. Terus esuk meneng di oh yo arisan. Ngantuk lho iki. Yo ceret. Sesuk. Yo. Anu jam to. Dadah. Apa lagi mulai? Bae sayangku Dimas. Ya kuwi sapa kuwi dhewe saiki ngenteni kuwi. Gak sana turu ben. Yo pian turu kene malih. Hmm. Oke. Belum sapa saiki. Ya Allah saknone kene bolone saiki. Sendiri. Tapi nek bolone piano saiki bolo turu. Sering. Mangan apa? Luwe mbok mangan ae masak mbok mangan. Ya kowe iki kan minta masak. Yo panganan mbok doli nek luwe. Apa, Mbak? Nggih. Nek luwe panganan mbok doli. Konti ki mung Mangan, bar mangan. Tuku rujak. Lho kok nek tepo barang. Lah makane dadi eksekutif mak sawi ngatur jangan ki mong lho. Walah. Sopo iki? Kok nek lontong bar. Kak roh sampean buka. Ya kok itu biasanya kan. Jangan buka. Apa tadi Mbak Ari? Ya sawi gak ketemu. Patuan jalan tok. Diapan. Ini ngarepe tuku HP. Tak kira bedaan yang micin. Nyen di pangan. Luwe Mbak. Kayak isuk. Isuk tok mah. Iki nek pelem godi kae. Heeh. Pelem apa kae? Pelempah gadung. Jaring. Oh sing dirujak kae pelem kae. Yes karo. Pelem Nek wong ayu. Endi payake? Iki lho gresekan sitok mlempem tapi no. Gak apa-apa, mlempem yo ben. Kok ngene bakti ya tak jikuk. Lho make teko-teko ki lho. Tak sepile make. Ya jeret tumpuk loro. Yo, tumpuk loro, jeret. Yo, es. Es lo gak mau kalah mbek Mondoli D. Doli. Ki es. Kowe apa? Oh. Oh, salah. Kowe mungkin di sadok minggu. Ki ben ditawerak kono, ben aryo ben. Ya, terak tenan tar. Ketekan. Ya Allah, ketekan Mak Sawi. Es. Yo, irunge barang kudune. potongan ana. Kapan malah potong? Ah, Besari. Mak irunge sok apaan ditindik? Besok. Ya, Besok. jereng. Ben tambah montok. Iya. Ya, tanggamu wis gak kabar mengo ngono. Sing kene nyotor iki lho. Lah iya. Tenan. Berarti wis ngene wis. Kene nyotor iki lho. Enek apa sak tino wis nyotor. Oh, men. Ya Allah. Ya Allah. Oh. Ya. Tapi kan hakmu dhewe to. Hakmu piye maksud gue kok kok Maksudku ki aku ki gak sifat dalan mandeg. Ngalih neh. Lho, lek nek wis cocok bakul janganan. Bakul keliling ngono ka lho. Dek iya. Oh, ya saingan nek. Jadi,
Jujur ya, sampai terus kopen kayak. Sampai 28 deh. Kok mandek teko omah. Piye sampai Sampai titipane lali ya ta. Ora sing jadok asline kono karo Win sing tak sing. Asline. Ngono aku iki diseneni. Ya. Ora gelem mega dhewe. Ya iya tenan. Mak arep pucul ki lho mlesat. Lanjut mungkin. Jering. Ngono kuwi aku ki dikongkoni. Ya sing ngongkoni ya sing nyotok. Ya iki ya ta, Gak sapa? gelem mlaku. Ya Bos mau. irisan iki saiki ngono dikomen. Apa irisan saiki iki? Pilih nang dalan. Ngono. Cuk terus. Wis tuwek dikongkoni. Lah iya, iki ora nyebut berarti. Garek mulih, garek badok Lah iya. jek sapa Ki meneh. wong ora nyebut ki iki jenenge. Wis dititip teko omah diseneni. Ayang Wis enek tamu. Kok ndolik ke pamit. Sore, guys, wisan. Yuk cus mulai. Kita pulang. Mau arisan gone abai, guys. Jadi gak bisa lama-lama. Kak mana ada tamu. Ya wis, guys, kita mau lanjut ke Jaruban lagi. Yang di modeling kok kaya gak nang metu. Ma, aku mulai loh, Ma. Arisan. Sapa? Jret kak legi. nyip ya. Terus ket mah. Kak mau aku. Kayak tandur. Pelem tok mau aku, Ma. Kok mampir kon Bu. Wis, Ma, mbok doling ku selak dinteni. Wong-wong. Urung arisan. Gak melok. Aku wis transfer. Dulu melu. Melu dhek tak apa. Takon nek mau wae. Iki Bener. pindah kok. Malam Rebu pae. Wis jam 5 wis gak oleh. Ngabae sesuk. Yo saiki. Rebu sesuk. Saiki. Kok ngeyel to iki. Bancaan iki yo saiki. Jenenge Rebu Pahing iki yo saiki ya, Mak ya. Aku bengi. Lah iya, kok iso. Wis ya, Mak, mulai ya. Dadah. Wis, sampai ketemu. Kok Lagi satu. Mbak Ang. Yo, jreng. OTW, OTW guys. Hari ini mau OTW ke tempat wisata. Wisata apa yuk? Kita capcus. Ini cacah jadi ini arep melu guys. Aku arep ngene titin sik. Oh. Mampir ngene titin jret. Ngampiri keluarga jret. Keluarga jret jadi arep melu guys. Oke, kita capcus yuk. Halo guys, melanjutkan perjalananku yang kemarin. Kemarin habis ke rumahnya Kak Mano. Terus habis ke soren, arep ngenteni Mas Ompong teko, daerah teko-teko ya wis. Akhirnya modali arisan, aku pulang ada acara. Just kita lanjut hari ini mau ke tempat wisata yang lagi viral, guys. You know, ada yang pengen tahu, ada yang penasaran. Pasti ada yang penasaran, guys. Nek penasaran, yuk ikuti videoku yang selalu apa ya, guys, ceria dan menghibur.
menghibur pokoknya. Yang belum subscribe silahkan subscribe, like dan komennya guys ya. Terima kasih yang sudah komen. Yang nggak kebales berarti aku memang nggak lagi udak guys, nggak lagi udak. Soalnya hari-hari ini sibuk, meskipun belum kerja full tapi udah kesibukan di rumah banyak banget guys, sampai kak koper ngevlog mereka ya gak iso. Nah ini loro sing biasanya tak jang ngevlog ya repot dhewe. Yes, ngono ae guys. Oke, kita lanjut ngotw dulu. Yes, sekarang ngotw. Jret. Lho, lah kok nggawa jajan akeh men. Apa kuwi sing digawa? Lah sing mbok gawa apa kok akeh? Ya Allah. Kita sudah sampai di Lho, lah yo bareng kok ngono to. Di mana ini? Bareng aku. di perbatasan Ya Magetan. wong omahe Andi. Ponorogo. Andi kene iki yo. Kita sudah memasuki daerah Magetan. Ini masih Magetan guys. Enak engko, mbok karo sapa? Nah nanti di depan itu kita masuk Ponorogo. Kalau daerah sini ini masih Madiun. Bareng jajal aku tak monggo. Ini masih Madiun. Ini Magetan. Kesana Ponorogo. Diwirang roh ae. Lah undangane iki nggo dipoto tok dikirimne aku lho. Mosok Jerone iki gak eneng jalan opo-opone lho. Iya. Ini Madiun kan? Nggih. Yo tak kabirna to. Ono ngene Pak Karwo. Aku nggur di Aku ki nggur anu lah aku wis takok siji jadi takon Nerlok apa jenenge sapa kuwi gak. Panas guys. Anu silau men. Kandhen kok kosong. lah Mariam iki jere tak andanan. Rasan nek mau kelap. Sik tak usah. Wah nek anu mau gak gelem rasan saiki rasan. Jangan hiraukan suara di belakang ya guys ya. Karena itu suara geluduk. Oke guys, kita eling para main titin ya. Kok aduh men ki. Oh kilo sudah dekat kita. Nah, ini dia rumahnya si Andi Lumut. Nah, kilo. Ceret. Iya, traffic rumah kosong. Assalamualaikum. Ya, mau susunan jemput. Mbah-mbahane ndi. Medangi ning kono ae. Kok celaan kok tutup kok. Wis lah mboke arep nempo pasien. Napa to? Wis dilebok nih lanang. Kayak gurih lo seneke. Kene gampang ini. Yo putri jilbab. Sing wedok-wedok ra anak sing jilbaban. Lah gak banji gak jilbaban. Kusuk tenan. Ya. Loh, gawa apa? Yo bontot to. Yo, kawedi aku. Gak wedi aku jajane akeh ning kene kok iso. Purasim. Wedi aku karo purasim. Oh iki. Loh, kok klotak-klotak sini dudu roti wi. Ini lewatnya ternyata ini loh, guys. Lah, kita lewat ini. Loh, tutup, Tin. Kok tutup? Kenapa? Aja ditutup sama Berarti lewat ada dari kegiatan cari-cari wis, masyarakat. dasun ngono lho. MTSN Bogem. Oh, anu paling Sudah. wis sudah. Wis bar paling. Yo, kok tekonnya timbang balik. Wes, Jalan liyane gak nek. dalah. Lihat anu dasun kae. Boleh cari-cari. Yo, Mbok. Mulai mangan rica-rica dasun. Satu kuku mulai. Loh, Mbak Misa neng diki. Mbak Sending. Berarti perapatan Ketin. Ngana.
Oke, kita lanjut Sing ngirine Suwarjo kan. lurus lagi guys karena jalannya tutup. Wis jret. Bajiran. Mas. Iya, makasih. Amin. Cium dulu Mas. Kelatin. Cuman bakso kelat. Kok enggak deh? Kayak aku juga kena nih. Nah, iki gak apa. Kita dalan di totin kitin. Ya talan ning gone Dasun ning gone Sampung. Kon ora tau ngluruk wong kene tok. Gak duwe aku kene. Oh. Lo druke biyen ning kidul kene dalan Mbak Tin. Dasun juga duwe tak aku. Mbak Tin, nang kanan jalan biyen lo druke. Bukan itu Kalau nggak sapa mbok ning Tikungan kene. iki lho, bar tikungan iki lho Mbak Tin. Enggak sampean golongan sapa Yo zamane biyen anu no. Cucu barang. Anu, sapa ke yo juju wis mati. Cucu. Ah, wis urip. Mosok. Dhisik sinden lho. Heeh. Ini menjeng. Nah menjeng ning gone anu kono Paju kono. jret. Narto badan. Berarti Kayak sing klambi irenge kayak selfie eta. Yo Yo nenek kono. Kono lho Mbak Tin zaman biyen ki. Yang berhijab ini wanita sendiri. blok kene nek. Wanita asli. Gua Asli. manggone biyen ning ndi. Liyane Tapi gak. masuk.